Dursasana wis mati. Aku bakal adus kramas nganggo getih Dursasana. Banjur ngelung sing dadi rikmaku. Ning nyatane aku ora tok ngengehi getih. Kabeh ndok kokok dhewe weku. Bayu Kudrupati babar pisan aku ra kelingan lamun kok kowe duwe nakar kepengin adus nganggo getih Dursasana. Mula kanggo ngawekani lan lunasi apa kang dadi punagimu. Getih Dursasana isih ana sing nempel ana ing janggutku lan jenggotku iki. Getih sing nang jenggot iki tak persih tak ngramasi kowe Bayu Kudrupati. Wanci dalu anane mung sambat lan tangis lelaku. Hutan deres gedhek sesambran dilakoni wambilat bumi Kurusetra. Mangkono dadi jeblok lelejokan gembel ngegilan labet toya Jawa ingkang mili campur kaliyan ludira. Banggondo sengak lan banger bacin. Paping bengkrah kerta bubrah lan batange gajah. Pate glimpang bangke muda lan menungso tanpa hitungan. Gumpang tinggih tumpuk atumpa-tumpa korban Bratayuda. Ingkang mangkono dadya sintru ingkang mapan wonten ing pasanggrahan Hulu Pitu.
Sanadyan swasana kedak panandhang parandene Tangkuwawa nyurengke sorot ing paningal kang pindha sardula mulak pemangsan. Hanenggih Sri Ngastina tetungguling para Kurawa Prabu Duryudana. Natebah jojwa tampel wentis kala-kala gebrak dampar. Sarya bekos nganti kaya wula nembur pas. Sanadyan ingkang Rama para sepuh ing Mandaraka Prabu Salyawati miwah Narpati ngawangga Sang Basukarna kusmangarsa dhateng kantun Retyarapati Harya Sengkuni. Parandene tan bangkit ambirat ingkang lagya nandhang Sungkawa